gawe wujud nyuwara lan pola ana sing ngubahake mung Gusti Allah anane. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Katon nanging ora kena diemake padahal wis nyata anane. Bejolan apike manusa kang waspada setitilan ngati-ati uripe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gusti Allah nyipta kasunyatan lan isine donya pancene nyata. Mulane sira manusa golek ana sangkan paran asal dumadine supaya ora bingung baline lan ora sasar nang asale. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ana sing nguripi wujud ana sing gawe wujud nyuwara lan pola ana sing ngubahake mung Gusti Allah anane. Rasulullah. Katon nanging ora kena diemake padahal wis nyata anane. Bejolan apike manusa kang waspada setitilan ngati-ati uripe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gusti Allah nyipta kasunyatan lan isine donya pancene nyata. Mulane sira manusa golek ana
asal dumatine supaya ora bingung baline lan ora sasar